Blonjo dalam waktu sehari ping 30 dina sebulan. Asile ketemu piro dibanding no karo pemasukan per bulan, kok pemasukan per bulan iso nyukupi kebutuhan sedina-dina, berarti ini wis diarani wong sugih. Contoh, blonjo sedina-dina nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, bayar listrik, setor arisan, tuku beras, tuku gas LPG, sampai kondangan. Niku sedinten jatah blonjo ibu-ibu ning gone Tuksari niku sebesar 300.000 rupiah. 300.000 jatah blonjone? Mboten. 300.000 ki cukup apa kakean? Kakang. 300.000 kakean. Oh berarti wong wedok Tuksari ora kena diajak kompromi. Di sana